Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalatu ar-rabi'atu wal arba'un. Te makalah kang kaping papat wal arba'un lan kaping 40. An ba'dil hukama'i saking sebagiane pira-pira ulama sing ahli hikmah. Ahli hikmah iku ahli ngerti sunnah Rasulullah. Boten hikmah kok pondok saiki ahli jaduk ya. Wong sesat ya makna napa? Angger kiai ahli hikmah maknane kiai apa? Sing cekelane kitab apa nggih, Pak? Tibur Rahmah, Samsul Ma'arif, terus Al-Faq. Apa? Padha hafal ya? Serai dukun kabeh. Hukama maknane wahum te hukama iku alladzina wong akeh. Hukama iku wong sing ladina rupane wong akeh yakunu kang ana apa kauluhum, apa dawe ladina wa fi'luhum lan prilakune ladina. Ana iku muwafaqatan, to muwafiqatan nyocoki li sunnati maring sunnah. Sing darani ahli hikmah iku wong sing prilakune mbek pekerjaane iku nyocoki hikmah. Nyocoki sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nak jaduk ku mboten. Nabi niku jaduk umate. Nabi ku diantem perang Uhud rempal. Umate jarene nyokot to balung musuh ya. Apa? Kanjeng Nabi ku diantem pas perang Uhud ku puntune nggih. Rodol ngono jare umate apa? Papak palune bandi mboten apa? Tedas. Ya aneh-aneh. Hikmah iku wong sing prilakune dawuh muwafiqatan nyocoki utawa muwafaqatan nyocoki li sunnati maring sunnah. Dawe ngeten, samratul ma'rifati iku salah suhi solih. Samratul ma'rifati utawi buahe ma'rifat. Maknane sing daren ma'rifat ku idraku sifatillahi ta'ala. Itu kese wis menemukan, wis ngidroki pira-pira sifat Allah ta'ala. Iku salah suhi solih. Itu lu pira-pira tingkah. Aku malah seneng mati kok. Ben kira anak kiaimu ora trahum. Lha wong ora sregep mutolaah kok kacamatan. Iku trahume mergo sregep apa. Aneh-aneh wong. Wong trahum jare gemar membaca. Wong-wong iku gemar kula macane. Enggak jare wong kacamatan wong. Ben ketok pinter terus kacamatan. Tapi yo hikmahe gedhe mayokno bakul wae. Dadi ibadahe ge kathah. Kula baleni malih ya. Hukama iku alladzina yakunu qauluhum wa fi'luhum muwafiqan nyocoki li sunnati maring sunnah. Samratul ma'rifati utai buahe ma'rifat. Maknane ma'rifat iku idraku sifatillah taala. Tegese medhokno pira-pira sifat Allah taala iku salah sufi salin iku telu pira-pira tingkah. Wong kok ma'rifat billah. Maknane ma'rifat billah iku ma'rifat ning sifate Allah. Ini ku sifate Allah sedanten iku ana telu. Manane al haya'u siji isin. Kula baleni malih. Samratul ma'rifati utai buahe ma'rifat idraku sifatillahi ta'ala tegese metokno sifate Allah taala. Iku salah sufi solen telu pira-pira tingkah. Wong iku iso ma'rifat ning Allah. Manane ma'rifat ku idrak, iso ngidrak apa sing dadi sifate Allah taala. Iku ana telu. Siji al haya'u. Iku isin minallahi ta'ala sang Allah taala. Ingkibadul qalbi tegese mungkerte ati. Ya iku maknane mungkert ingkibadu qabdun. Ngene iki jenenge qabdun. Nah ngene bastun. Ya ngene iki jenenge apa? Bastun nah ngene apa? Qabdun. Mengkeret itu sange wedine. Mengkerete ati an ma'asilai sange boro-boro maksiat. Jadi ati iku dijak kepengin maksiate mengkeret. Maknane isin. Nomor loro wal hubbu lan seneng filahi ing dalem Allah. Jadi sing berbau Allah niku seneng. Seneng ngaji, seneng bakas hukum. Serai iso nglakoni lah. Pokoke hukume Allah iku seneng dibahas. Terus kula niku akhir-akhir niki mun wonten 7 tahun. Niku sering muasalah tengene ulama-ulama napa hakikat. Ulama hakikat itu ngaten cara berpikir ya. Sifat Allah taala niku pinten sing boro kan 90 pinten 9. Sifat Allah 99 niku dibagi kalih, ini digawe sing gampang mohon dibagi pinten kalih. Siji sifat jamal, napa? Jamal, sifat-sifat keindahan.
Nomor kali iku sifat jalal, sifat-sifat nomor keagungan. Pinten? Sifat-sifat nomor keagungan. Lah Allah niku kepengen kawulane kabeh iku kenal sifate. Nak ra gelem kenal api-apian dipaksa kenal. Terus ekspresi cara bahasa engke sakniki implementasi sifat-sifat iku dadi asaru kudrati. Mun sampeyan nak ben makrifat tak tatar saiki ya. Dadi sing diarani makrifatu wa iku napa idraku sifatillah, napa idraku sifatillah. Ya suwe ngono ngaji sing gampang tapi dadi wali bar iki. Suwe yakin bar iki dadi wali. Engko nek ora pantes dibredelne diangkat meneh. Dibredel meneh. Itu orang jadi wali kutub itu paling lama itu 2 hari itu hebat. Mergo digilir sak nduk. Ada yang hanya kuat 3 jam, 4 jam. Itu hebat. Sing wali kutub digilir. Gue serau sama elok giliran malah gak kuat malah. Pemono gitu. Sifatnya Allah sing mbok kenal gitu. 99. Wonten sifat sing dikenalno iku kohron. Kohron kita dipaksa kenal. Jadi sing disebut ulama sifat wajib wa ta'ala 20, sifat mukhalif itu 20. Ini wujud idam baqa mukhalafatul hawadisi qiyamuhu bi nafsi wahdaniyat qudrat iradat terus ilmu hayyan sama basar 20. Kemudian gampangane ngeten iki sifat-sifat niku saiki nggawe sing gampang mawon. Allah niku gadah asmaul husna. Ya napa walillahil asmaul husna napa fad'uhu biha. Nah Allah gadah asma mesti tumus mesti tembus teng makhluk. Iki rumakno tenan. Allah nak gadah sifat utawa gadah asma, gadah status niku mesti tembus teng makhluk. Gelem ra gelem. Amdan cek sahwan cek tauan au karha. Misale wong utange akeh, bojone cerewet, anake gak nurut. Utang jatuh tempo, awake lara kabeh. Ku cara zahir ora iso guyu. Tapi Allah guyokno makhluk iku sifate Allah. Wa annahu wa adhaka wa abka. Allah sing maringi guyu. Sehingga wong buleta kaya apa sing tubir masalah, ya tetep iso. Mergo Allah nak di sifat pasti asarnya ini di makhluknya. Termasuk sifat Allah Ta'ala yang maringi guyu. Iku pangeran. Jadi wong sing dipenjara demi partai PKI, ini penjara yang guyu bangga, heroik. Nganggep ngomong seneng jobo-jobo wong cemen. Wandu rawani berjuang demi ideologi. Wong Islam garis keras yo bangga dengan segala resiko di penjara bangga yo iso guyu. Ora kowe ngene-ngene iki Islam cemen. Tapi sing Islam koyo kowe sing rawani di penjara, rawani resiko yo guyu. Islam penak ngene entuk sangu kok malah. Terus pidato entuk sangu. Yo guyu. Wis bener di empong-empong. Wong padha ra roe. Tapi apapun ning donya iku wong ora iso kecuali dadi wujud, dadi objek sifate. Nek Allah nyifati dzate adhaka sing maringi iso guyu. Mesti asare ya ning makhluke. Kaya apa masalahe wong ya tetep iso. Waliane ya padha kaya apa presiden, kaya apa wong paling kuat ning donya. Wayahe nangis ya dipeksa nangis. Wong presiden wonge kuwasa. Sebenarnya dadekno anak ibu bupati ku kangelan. Padahal dene presiden. Paham? Mantan anak presiden, dadi anak presiden kangelan. Sing ora anak presiden dadi presiden. Nah pengiran kersane ya tangisan tenan. Dan ora anak wong alim dadi wong alim, anak wong alim ora dadi wong alim. Anak wong sugih dadi melarat, anak melarat dadi sugih. Nah pengiran kersane nangis iku diacak. Nah, iki sing diarani sifate Allah iku mesti tumus tembus teng makhluk. Allah nyifati dzate adhaka maringi kabeh wong iso. Allah maringi sifat dzate abka sing iso nangisno, kabeh wong iso nangis. Sebab iku kowe ora usah ndonga yo iso guyu ta iso nangis. Engko atembus dhewe wong iku wis dadi sifate Allah. Lha iku jenenge idrak. Kowe nek sing ngono iku jenenge wis idrak. Mane koyo kula mbek jenengan yo ora ngarah sampean tak warai cung kaya guyu ngene wis do pinter guyu. Termasuk karo awake dhewe guyu nasibe dhewe iku akhire yo guyu. Wong roh nasibe dhewe suwe-suwe ra. Terus keterusan stres nih. Nah, iso guyu api-apian ya diguyokno saat stres. Tapi sementing natijai iso napa? Iso. Lha mulane sing diarani ma'rifatullah iku
dia sudah bisa mengedroki nemokno sifat-sifatnya Allah. Jadi eling-eling. Mulane ketika hikam niku tenggene akhir-akhir karangane yang ketika ngoten. Ilahi kaifa astaizu wa antal mudil wa kaifa astazillu wa antal muiz. Kula teng donya iso mulya piye? Ora bakal kula teng donya mulya. Jenengan nyifati zate jenengan al-mudil zat sing menghinakan. Pasti kita ini pernah hina. Ora hina piye ke calonan presiden wino, suarane wong ngamen, wong ning perapatan, preman, iku padha. Bahkan suarane wong sing engko ape ditembak perkara narkoba itu sama. Gagah endi pas pilihan presiden. Ulama top, ambek wong sing narapidana kasus korupsi, mbok nyuwun ngayam, iku suarane padha ta. Padha. Kualitas suaranya sama ndak? Sama. Padha inane nak mbak. Apa nak sing ngrasakno iku ino. Ya Allah, bagaimana saya merasa mulia wa antal mudillu jenengan zat sing menghinakan. Maknanya semua orang pasti ora rasani hina. Kowe nak ngaji tasawuf kita jangan butuh makhluk. Bareng katut rondo ora iso turu tenan. Lha iku aja makhluk le bagaimana. Tapi yo kudu mbok maklumi nak wayahe yo wayahe. Paham? Ku jare profesor, jare doktor, ahli metodologi, anak SMP kamu enggak. Metodologine terapane endi? Pakar psikologi. Nundukno bojone ora iso. Psikiater anake do stres. Kadang anake wong ra jelas-jelas wah ayem merah karuan, padahal tanpa ilmu. Lha iku mergo Allah sifate mesti tembus teng makhluke mau atau tidak. Mulane cara wong-wong sing usul ilahi kaifa astaizu wa antal mutil. Tapi terusane wa kaifa astazillu wa antal muiz. Kula ngrasa ina ya ora oleh Gusti. Wong jenengan zat sing maringi mul. Kaya ora ya tak mulyane pol, presiden butuh, mantan pangap butuh. Angger wae pilpres ini wis mulya-mulyane umat. Mulya-mulyane umat ya wae napa? Pilpres. Oh mulya tenan. Diburu ning ndi suara kita ning ndi diburu. Tapi enane kowe bebajingan iku. Waduh pas kowe cek wali kutub, cek wali abdal pas pilihan itu. Mulane wong tasawuf kudu jarang ndonga. Ora kok orang ndonga perkara sombong gak. Mergo wis ngidroki sifate Allah iku mesti tembus. Cek sifat mu'is, cek sifat mudzil, cek sifat adhaka, cek sifat abka. Lha iku sing darani makrifat iku wong sing wis ngidroki pira-pira sifate. Mengane wong kudu makrifat Allah maknane wis idrok. Ya dilatih. Wis dilatih. Mengane kabeh ulama niku kula bolak-balik fatwa ketemu di pundi kula fatwa. Dadi wong Islam iku penak. Mengane bar ngaji fikih kon ngaji tasawuf. Nah cara fikih wong ayu ora oleh Jumatan. Makruh. Salat Id yo makruh. Mau kepeksa iku jare gege fikih kon maca elek. Lambi elek bar masak ta opo ta bar matur terus kan. Tapi aku fatwa. Kemudian dibantai kiai-kiai. Jadeku padha wae wong elek wae. Cara aku iku malah dosa ketemu wong elek. Kok saged, Gus? Nek iki rada rubah iki. Kowe ketemu wong ayu paling banter donya dosane iku syahwat. Wong wedok iku krungu nak Mustofa sahabat iku bangga, disawati kiai iku bangga. Tapi nak ketemu wong wedok untune metu bonnya iku ora iso nyepuro nganti mati. Dadi padha wae. Dadi ketemu wong ayu dosa sahabat, ketemu wong elek dosa ngenyek. Malah dosa ngenyek iku angel sepurane. Jadi alon cah wedok untune metu elek terus kabari. Jenengan jari ke Mustofa, lu elek untune metu ora iso nyepuro nganti mati. Tapi nak dikabari, jenengan lu wahyu nganti ke Mustofa katut. Mosok. Senenge ra karuan. Kira-kira nyepurane gampang di. Oh, gampang carane ayu. Lane cara kula urip wis padha. Lah iku jenenge ilmu hakikat. Kaya kula wis mati rasa. Ketemu ayu wong elek cara kula padha wae. Mergo ya mau, gak ono pilihane. Amulane disebut cara Quran wa nablukum bisyarri wal khairi fitnah. Ono elek ya coba, ono apik. Kowe ketemu umatem sing lomo. Ya coba mari ketoma. Ketemu umat medhit ya coba ngukumi wong medhit. Becire lho wiritan kok muni buya iku wiritane. Padha. Kowe ketemu wong sing kalah nasab. Kadang kowe hasud. Ketemu wong kiai gede kadang hasud. Ketemu kiai cilik nyepelekno ya padha dosane. Hasud yo elek nyepelekno. Mental ya padha ketemu tokoh gede kowe membebek.
ngatok, ketemu wong cilik memperbudak, padha elek. Asal ijek urip iku wana blukum bisyarri wal khairi fitnah. Sebagian ayat wa ja'alna ba'dakum li ba'din fitnah. Asal ijek urip ketemu mbek ketemu. Lho kula nu bolak-balik matur teng putra-putrane Mbah Mun. Kula kancanan jenengan wis seneng. Paling gak terutama mbek Habib-habib sing alim kula sering. Kula kancanan jenengan seneng, paling gak ada sisi saya kalah. Jenengan Habib putune Kanjeng Nabi, jenengan misalnya putrane Mbah Mun, putrane guru kula nu kalah seneng. Nak wong soleh tenan kalah ku seneng. Mergo mari tawadhu. Kancanan kowe ya seneng ora dinasab. Mari aku sayang. Dadi apik kabeh. Nek wong apik ya apik terus kancanan wong gedhe ben tawadhu, kancanan wong cilik ben tarahum welas. Iku nak wong saleh. Nak wong elek ora, kancanan wong gedhe hasud, wong cilik memper. Ya wis ora nabi. Ya mau kancanan wong ayu syahwat atau wong elek ngenyek bar. Lah kowe iku jenis iku. Mulane mas neraka terus neraka. Ora wong ayu syahwat, ora wong elek ngenyek. Lu urip kok ngono. Abot wis warbi yakin apa. Ora wong ayune ngono, dane ora bojoku. Bareng ketemu elek, kok elek. Lu soal mbok omongno ora tetep pangeran pirsa, ora ono penting. Ora penting mbok omongno ora ning ati padha wae. Ora tak omongno Gus, lha masamu pangeran butuh omong tapi. Wong ya alam musirra. Wafa, apa? Sombrono, atiku ora tau. Lan kula sering GR kowe. Mulane pantesin paring ngalim aku. Atiku ora koyo kowe beda, aku ora ngono iku. Lho kula sering didolani kiai sing lagi latihan. Oh nek ngrasani kiai gedhe ndak ngamek, kiai saiki Gus kedunyan ngene-ngene. Nek ora kiai cilik apa Gus termeki musala, dadi kliru kabeh. Terus tangan-tangan. Kowe ku kiai kok ora saleh, lha piye Gus? Lah sing wong gedhe kok komentari elek. Sing wong cilik lah carane saleh wis kliwat atimu ku elek. Ora oleh kang urip. Kita harus punya keberanian kancanan wong gedhe. Setidaknya mari tawadhu. Kulo jeling dawuh Bapak, hak kena dadi wong alim pesenku sito. Yo siap jadi anak buah, misalnya ketemu guru, yo siap jadi ketua. Kayak aku Mbak Mustafa nih, dia nunggu instruksi saya. Mau nak mau saya harus ngambil posisi ketua. Nah orang ya orang gelem tenan, panjen wong cilik kepengin dipimpin. Tapi kayak ketemu Bani Hashim, Bani Muthalib, gak iso kok pimpin. Mereka sing a'lamin nas secara kuasta sudah lebih tinggi ketimbang kita. Tapi justru itu bagus, ketemu man a'lamin na kita iso tawadhu, sing adna minna. Sing lebih rendah kita iso tarahum. Mulane Nabi terus ngendikan ini tegas, laisa minna malam yarham saghirana wa ya'rif haqqa kabirina. Sebagai riwayat walam yuwaqir haqqa kabir. Ora umatku nak wong ra iso mulyakno sing luwih mulya, ora iso sayang sing luwih cilik. Luwih mulya ku imma bin nasab kaya ambek habae putrane guru wa imma bi taqwa. Mergo luwih mulya timbang kita karena wa imma bil ilmi. Wa imam mergo fikir suwe ini kok dadi mulya. Iku ya fadilah, fikir suwe iku ya ora geruang kang kuat. Fikir suwe. Iku ya wajib tinggi. Lan kula mek sampean mulya. Mulya kan sampean. Aku kok narukan rene wados sowan jenengan. Jenengan sowan kula tak larang kula sing mriki. Lan kula nu bae mletel lah tetep tawadhu. Wong kula sing sowan jenengan. Gak kondang to. Lah tak warai iki. Kowe nek pengen urip selamat, iku nganggep kabeh dunya iku cukup. Mulane kula nu mbek fatwa fikih kadang ora pati cocok. Nak sholat itu jari ini sing elek kan oleh berangkat ya cara fikih sing ayu. Cara kula padha wae. Lha misale sholat itu terus ngono cah elek macak terus kowe cam alah tetep elek. Mangkele nanti mati kan. Entekno lha ngopo? Dosa gak ngenyek ngono ya. Terus iso disepuro karo wong iki. Iso ado barane ayu bos, wonge malah bangga. Tapi fikih aturane ngono. Fikih iku ya fikih ilmune fikih. Mulane barang fikih diundangno nang ilmu hakikat. Ben roh nak uripku kabeh masalah. Kowe di bapak sayang. Problemnya kadang kita dadi anak sing manja, gak petarung. Di bapak rasa yang problemnya dia niat minggat. Padha masalahe. Kowe nyayang anak ngono, kowe nyayang banget kok anake gak mandiri. Gak mbok sayang cita-citane minggat. Bojo yo ngono, sayang banget lama. Kadang hak ambek ibumu kurang, mergo sayang bojo. Gak mbok sayang menantang mulai wae. Ya angel. Angel yang sel urip ku ana blukum bisyarri wal khairi fitnah. Wa ja'alna ba'dukum ibadil fitnah. Ukurane dhewe wa atas birun ya karep kowe sabar to ora. Asal ijek urip jare pengiran pokoke atas birun apa kowe sabar. Ya mending ngono siap Gusti, siap sabar. Tapi ampun tuntut praktek. Ada tak kaya pengiran apa kowe sabar siap. Pasti siap sabar, tapi ampun nuntut praktek. Mulane samina
wa atokna tapi tulisane ghufronaka. Nggih kula nurut tapi sementing sepurane sing gedhe. Ya nurut tapi rapati pas apa nurut tapi rapati. Lah wong saiki sombong-sombong muni samina wa atokna iku keliru blok-blok. Ya berarti kowe GR niku samina wa atokna iki ana ghufronaka. Dadi nggih kula nurut Gusti tapi nggih sepurane sing gedhe. Karena ini pasti enggak sesuai. Pasti enggak pas. Wes mesti ra pas, tak jamin. Ya mulane ngaji. Nah, dadi sing diarani makrifat itu ngedroki sifate. Wong kula nu nak bojo kula ngamuk, niku ape ngeluh ya isin. So ibadah ngekek dhuwit bojo iku angel. Kadang kowe ra ndek dhuwit. Terus mbek pangeran diganti wis kena ra iso ndek dhuwit, ibadah tak genti sabar. Terus pangeran nyetel bojomu ngamuk. Ben ibadah, ben kowe tetep ibadah. Ngono maksudnya pangeran iku. Jalur sabar, ngono lho. Tak warai bocah kok goblok ra iso tak warai yo. Kowe iku ibadah kan sedekah ning bojo utawa ning fakir iku ibadah. Jalur sedekah. Kadang kowe ora iso sedekah, pangeran tetep kowe iku kepengin ibadah, di jalur nyabari diamu. Nah, pas nyabari diamu kok kowe ora tripol iku piye? Jare pangeran bocah kok gobloke ngono. Iki ku jalur ibadah. Sedekah ganjaran, nyabari ngamuk. Mulane misalnya kowe dikei ganjaran sehat, mikir umat anak Kanjeng Nabi, mikir perjuangan. Terus kowe nyatane ora iso mikir umat Nabi, iki ganjaran apa lewat loro. Dilarakno wong sehat ya ora ana gunane. Lah bareng dilarakno, kon sabar kok ora iso. Terus kowe jalur opo? Untuk ganjaran iku jalur pas sehat ora nguntungno umat Nabi, pas loro sambat terus kowe jalur apa? Jalur mati. Jadi pangeranmu kepengin kowe iku fikuli hal untuk ganjaran. Terus kowe ape ngatur pangeran? Maksudnya ngene Gusti, hidup kaya raya mati masuk surga. Ya ora ono bocah kok. Pangeran buyutmu tapi ya atur-atur. Ngangger ijek urip ya bluakum ayyukum ahsanu amala. Ane kabeh nabi yo mesti diuji bojone. Malah sing ekstrem kok Nabi Nuh cara dohir bojone kafir, Nabi Lut bojone kafir. Kowe bojomu cek judes enteng. Kali-kali tambah baruk mbek Nabi Nuh. Bojone Nabi Nuh kok kafir. Abot ki mbek cerewet. Enteng cerewet wae. Malah cara teori medis wong wedok sing sering ngamuk itu bebas penyakit jantung. Iku yo ngringakno kowe. Misale ora tau ngamuk ngerti-ngerti operasi jantung. Malah tuntas. Wis pangeran apian tenan. Mergo si Allah wis kadung nyifati dzate Ar-Rahman wallah. Mesti madhhire Rahman ana ning makhluk. Lane sing darani makrifat iku menemukan sifate Allah. Lane sampean ngaji. Wa annahu adhaka wa abka wa annahu wa amata wahya. Saiki wong ora kepengin mati. Tapi sifat mematikan sifatnya Allah sing ra kepengin mati lah ya tetep mati wong sifatnya Allah. Amata Allah itu zat yang memberi kematian. Ora kepengin mati lah wae mati ya mati. Sifatnya Allah mesti tembus. Wahya lan Allah zat sing uripno. Kowe dhisik ya ora kepengin urip. Zaman kira ana ya ora duwe niat ngerti-ngerti urip. Kudu. Sampeyan kes mati ujug-ujug ya urip. Wa nahu amata wahya. Mulane kira usah kuwatir melarat. Allah menyifati dzate ar-razzaq. Ar-razzaq zat sing maringi rezeki. Ora usah kuwatir. Lha wong goblok, ora ndek warisan kok yane-yane mangan. Munamune melarat kok umur nganti 70 tahun ya kok makan. Kok aneh. Yo mesti golek-golek, yo kok mesti entuk. Aku gugur melarat-melarat. Dadi wong melarat-melarat itu keajaibane pangeran warisan ra duwe, sahabat melarat mulai cilik lho nganti tuwa yo kok mangan. Mulane ngaji ya. Jadi mulai hikam itu termasuk ulama yang munajatnya seperti itu. Misalnya perintahnya pangeran yang ngono. Ilahi kaifa a'zimu wa antal qahir wa kaifa la a'zimu wa antal amir. Kalau balen malih ilahi kaifa a'zimu wa antal qahir wa kaifa la a'zimu wa antal amir. Gusti, kula kok kon niat azam, duwe niat melakukan sesuatu piye? Gak ana gunane. Wong anta itu al-qahir, jenengan yang memaksa saya. Misale kowe lagi latihan sholat, aku ora bakal delok wong wedok, gak bakal kena tipu dayane wong wedok, gak bakal kena tipu dayane donya. Tapi Allah al-qahir yang memaksa. Kowe niat apik lah, nek pengiran ra ngersakno apa-apa, tuntas. Kowe pas kawin ada komitmen, mau keluarga sakinah mawaddah, KBMC donga mubalek itu kabeh muni amin. Wa jama'a bainakum bil khair amin. Paling 3 wulan tuntas tukaran wis. Mergo Allah al-qahir yang memaksa bahwa cara kehidupan kita harus tukaran.
Tapi kue kok duwe niat keluarga sakinah tenanan, kok saged niat budi Gusti nanti ujung-ujungnya engkau paksa kula ngalami tukaran mbek bojo. Terus jarene hikam, wa kaifa azim, tapi kok kula ra direncana keluarga sinah mboten mungkin. Wa antal amiru jenengan sing merintahno wa asyiruhunna bil ma'ruf. Berhubung jenengan perintahno kula ya niat bil ma'ruf ya niat. Tapi nek mboten bil ma'ruf ya ampun salah nong jenengan al-qahirun maksudnya. Tadi hikam terakhir-akhir donga ya bingung no. Tapi bingungnya wong soleh mari wali, bingungnya wong soleh mari wali. Nah bingungmu itu marai dadi iblis. Mau bingungnya wong ra soleh iku dadekno mamang mbek kudratullah. Tapi nak bingungnya wong soleh iku dadi parke mbek apa? Pengira. Kalau baleni malih dadi ilahi kaifa a'zimu wa antal qahir. Bagaimana saya punya komitmen terhadap kebaikan tertentu toh wa antal qahir. Engkau yang memaksa. Ujung-ujungnya saya banyak bercak sana sih. Setiap yang di sini kan punya komitmen, mau birrul walidain, mau birrul zaujah, birrul anak, birrul abna. Ada enggak yang sesuai rencana? Enggak bisa. Wa antal qahir. Allah yang memaksa kita ada ideal dalam hidup ini. Makanya setan bodonane gampang cara Abu Hanifah. Setan itu ya goblok, orang pinter-pinter. Lah yang kowe nak pas ra salat ora eling HP-mu buta kok di. Bareng pas salat kok ini, udah ada kok di. Padahal ke niat pas salat tuh hanya eling apa oleh muni hanya. Bareng pas salat malah eling sing ora perlu di. Aku lho cek apik ilinge hukume pangeran, aku eling dunya. Imam Ghazali iku pas salat ngeling-eling bab khitabe ngarang wae tasawwarodaman. Sing makmum ku adik-adik iku alim hakikat. Iku wis delok Imam Ghazali koyo darah, adike mufaraqah. Ketika ditanya sama kakaknya, "Kenapa kamu mufaraqah?" Saat tadi melihat kamu penuh dengan darah. Iya, pas sholat itu mikir apa ngarang bab. Iku yang masalah. Jadi Imam Ghazali, makmum, adik Imam Ghazali makmum kuwe malah gambar buta cakil wong. Tapi justru itu setan diakali wae Abu Hanifah iku masyhur. Ana wong iku nyimpen dhuwit, iku lali ditakoni. Wong dhisik kan gak ono bank. Dadi nak nyimpen dipendem, donya nak nyimpen lali. Wis saking suwene nyimpen lali. Tak kok Abu Hanifah. Kulo niku di donya lali, tak simpen ning dilali. Tak putih jaran. Jaran wae lucu. Iku wae, wis sering salat. Salat tenan. Bareng salat kok meneling ta. Sesuai eling gone. Bareng ketemu. Ya aku ngerti nek eling. Lah kok jenengan ngomong salat, aku mergo ngerti nek salat ku dielingno donyane mbek setan. Lah iku tak nggo media wae. Jadi setan tau kebodohan mbek aku kan. Dadi dipancing wong salat. Terus setan ngelingno apa? Posisi dunyane baru ya wis kasil ya saiki salat sing normal terus saya. Dadi ulama ku kelas iso ngakal yo. Kowe kancane. Wa may yakuni syaitanu lahu qarinan fasa anapa qarina. Wong kok kancane setan wae elek. Kanca. Aku ora roh hubunganmu mbek setan kok musuhan apa kanca. Nah delok akrabe yo. Tapi nanti ngajine yo musuh. Ya makanya nyifat melani kira usah kuatir ning anak putumu. Anak putumu sebenarnya nasibnya tetap kadang iso guyu, kadang iso nangis. Mergo sifat guyokno lan nangisno sifate Allah mesti tembus teng semua makhluknya. Paham ya? Ya padha sifat nyenengno ya sifate Allah, sifat nyusahno ya. Lah kaya saiki ya, misale kaya kula ini kan rasuke banget. Butuh duit 20 juta itu kangelan, 50 juta kangelan. Akhirnya yo kangelan. Podo. Engko Pak SBY wakil presiden, Pak JK mungkin yo kangelan. Mungkin duwe kersa ndadekno anake wakil presiden. Podo dunya kangelan. Duwe miliatan tapi lala karepe sesuatu yang mungkin enggak gampang. Ya akhirnya kan natijane podo kono kangelan ndadekno anake dadi gubernur pe kangelan golek duit 20 juta. Engko sing luwih mlarat timbang kowe kangelan golek duit 2 juta. Enggak usah ya ngono, tapi intinya nanti jaya kan sama. Ada sesuatu yang enggak kesam. Keliru nang fikir sitok, senengane ngomong ngene. Enak dadi wong sugih apa-apa kesampean jare sapa wong sugih apa-apa. Lah sing nyalokno gubernur Jakarta ra wong sugih kabeh. Kepen dadi gubernur ora kesam. Yang bocah kok goblok. Lah tak gumune wong fikir wis fikir kok goblok lha opo ngono maksudnya. Lha opo fikir kok goblok barang lha opo. Omongan ngene iku lha opo enak dadi wong sugih apa-apa. Keturutan. Misalnya orang sugih, kepengen ngawin artis ini Jakarta kan ora mesti kesampaian. Pengen dadi presiden ora mesti
Justru awas gaya ini fakir, lara kepengen, ngono-ngono ora kepengen, lara kepengen ya kebablas lah. Presiden bisa. Intinya sama, kesimpulannya dalam hidup itu banyak yang tidak kesampaian. Atau untuk kesampaian itu butuh perjuangan. Kowe butuh duit 2 juta perjuangan. Mungkin Pak Jokowi menjadi presiden lagi ya perjuangan. Sama-sama berjuang. Dan sama-sama sulit. Kata siapa kita lebih sulit? Mungkin lebih sulit mereka. Untuk duit 2 juta senengnya ra karuan. Kono serano artine di duit miliatan. Sama-sama. Podo-podo diuji be pangeran. Wong pangeran sifatnya al-mublidat yang memberi uji. Nah, itu ilmu ini mengenalkan kita. Wong kon kenal sifatnya Allah. Kon idrak. Nah, iku nek ngono iku wis makrifat. Sehingga delok ramene dunya iku mau kabeh ku madzahiru qudratillah. Kabeh dunya iku mau objek penampakan sisi-sisi sifatnya Allah Subhanahu wa taala. Ane kula nu sering delok wong ning gone dalan, wis do pilo kamping nyetop kleler. Pacakane ra karo-karuan mbok salat mbok ora anake sapa ya ora ero. Ngono yo iso guyon ning kleler. Padahal kabeh wong darani sampah masyarakat. Anu yo gudok. Yo pangeran pinter. Sing roh ribet sing dikomentari guyon iki. Sing kok bocah kok anake sapa iki sampah mal kok. Aku mau guyu-guyu pengiran yo jenengan cek pinter. Wong sing dikritik wong sak menake iso guyon. Lan kula ngaji iso guyon, mereka sing ngono iso guyon, aku ngaji kok ora iso guyon. Bangune goblok tapi. Mergo kabeh madzahiru rahmatillah. Allah itu tetap melihatkan sisi-sisi rahmannya. Bahkan orang paling masalah pun ya tetap tok rahmati Allah Subhanahu. Jadi kabeh ning donya mung madzahiru qudratillah, penampakan dari semua sing dikuasani Allah Subhanahu wa taala. Nah, tentu karena rahmat itu mesti tumeka ning sapa wae, orientasi wong Islam niku ning ridane Allah. Mergo nek rahmat iku ammat al mukmin wa ammat al kafir. Disebut wa rahmati wasi'at kullas. Rahmatku kena sapa wae. Tapi nek ridaku iku ning wong mukmin. Malane wong mukmin obsesine ridane Allah warido kamat lu. Mergo nak rahmat wong kafir lan entuk jelas nasi Allah wa rahmati wasi'at kullas. Rahmatku jembar ning sapa wae. Lan kira iso maksudno wong kafir, maksudno wong fasik ora bakal kentuk rezeki. Gak iso, gak mandi maksud. Wong sing ngatur rezeki ku napa? Gusti Allah. Dan iku sebagian sifat permanene Allah. Asal wong jek ning donya entukno rezeki. Sembrono. Mulane sing darani makrifat napa idraku sifatillah. Paham ya? Napa? Idraku sifatillah. Nak wong wis iso ngidrakno sifate Allah. Ini ku gamane bersaksi nak kabeh barang ning dunya iku madzahiru qudratillah. Napa? Madzahiru qudratillah. Iku mau. Nak wong wis ngono iku samra iku siji isin mbek pangeran. Nomor loro wal hubbu fillah lan seneng ing dalem perkara sing terkait Allah. Ayroh batu tegese seneng fima ing dalem perkara ing dawa ana sanding Allah. Minasabi saking ganjaran wa husul ridha lan hasil ridane Allah taala. Nomor 3 wal unsul lan nyaman. Kiye kuno nak manane aris. Aris iku apa? Aku lho ben dokumentasi makna iki pokoke kiye kuno nak manane aris. Aris iku nyaman, napa? Kulo niku ora iso maknane aris ora roh kifat. Cuma aku roh Arabe nak manane unsur iku nyaman. Dadi dhisik roh Arabe kok dibang roh Jawa niku. Iki guna lah siapa semua wono di sini ropo semua iki guna nama nih. Wal unsulan aris atau nyaman bila iklan apa. Ciri utama marifat itu nyaman be apa. Misalnya ngeten nyaman be apa. Kadang kowe kan yo kuwatir nek kuburan iki opo dipendem ditinggal keluargamu. Terus ning kono iku mungkin ya awor cacing macam-macam. Kadang kowe kan yo wedi jenenge wong kan yo wedi waduh terus piye. Lah saiki yo padha kowe zaman mani iku asline wis iso mikir. Tidak kok ning gone wetenge mbokmu. Fi dzulumatin thalas ning wetenge wis peteng, ning jero weteng ya peteng, kadang ibumu cek renang barang. Bute kok ora kelelep. Ibu-ibu hamil malah disarankan apa? Renang. Artinya apa? Janin yang sudah punya nyawa, misalnya umur 7 bulan, 8 bulan, Allah bisa mengelola. Wong ning jero weteng kok janin ini sudah hidup dan sudah butuh makanan. Allah bisa mengelola sedemikian rupa janin ini hidup. Artinya paling enggak aku nak mati ku mikir. Zaman aku urip yo ora roh carane kenapa saya hidup, kenapa saya harus mikir carane urip zaman ning kuburan. Sekarang saya hidup pun enggak bisa mengelola caranya apa? Hidup.
Ya wes kita nyifati Allah iku al-muhyi, Allah zat yang menghidupkan meskipun kita tidak tahu caranya. Caranya menghidupkan gimana enggak tahu kita. Tapi tahu-tahu kita bahkan Allah bisa menghidupkan kita zaman kita mani, zigot, zaman kita masih sperma, zaman kita di rahim. Kenapa kamu pikir caranya hidup zaman kamu di kuburan? Kok aneh? Zaman kowe utek iso mikir kok malah meragukan kudratullah. Wong mestine kowe iso urip nyekseni kudratullah kok malah nyoal kudratullah. Mengane PKI. Kalau baleni malih. Mestine jog kowe urip iku nyekseni kudratullah. Ana mani trimo sperma dadi manusa, iso bedigasan, iso gadekno BPKB. Padahal dhisik trimo mah. Iku karek nyekseni kudratullah. Lho bareng iso mikir kok malah menyangsikan kudratullah. Jare sapa wis urip mati neh. Lah mestine jare sapa mani kok iso urip. Lah iki ana buktine. Lah iya ana bukti ku bukti kudratullah dan kudratullah yang sama ini nanti yang iso nguripno wong mati kok aneh. Mulane sing diarani urip ku nyekseni, ora kok mikir nyekseni kita ning donya wis karek nyekseni kudratullah. Mulane asyhadu nyekseni annahu la ilaha illallah asyhadu alla ilaha. Wong karek nyekseni. Kok malah mikir wis keliwat kan. Bangun ujian tapi ya mikir barang. Wong barang karuan kok dipikir. Kowe mripat ra melok gawe ngerti-ngerti mbok gunakno delok. Tangan kita ra iso gawe ngerti-ngerti kowe karek gunakno mbok go mangan. Ya semua karek nyekseni nak kabeh peparinge pangeran kabeh kudrat. Lho kok malah mikir. Barang mikir hidup itu butuh oksigen. Kalau enggak ada oksigen enggak bisa hidup. Orang sudah mati itu enggak ada oksigen, berarti enggak bisa hidup. Terus pertanyaannya adalah apakah oksigen itu sebab hidup? Kalau oksigen sebab hidup di alam raya ini ada oksigen terus harusnya nggak ada orang mati karena penyebab hidup masih ada yaitu oksigen. Bocah kok gobloknya ngono. Lah iya kan? Kalau dia menjadikan oksigen menjadi madarul hukmi, sentral hukum dari kehidupan, berarti orang yang di dunia ini tidak bisa mati selama masih ada. Ternyata yang mati ya banyak. Tapi kita orang Islam kan nyifati penghidup adalah Allah al-muhyidat yang memberi hidup. Itu pasti nyata. Kira kepen urip ngerti-ngerti urip. Aji tafsir Jalalain ngalor gitu, kok sudah montor kan yo ngrameni donya. Padahal kowe kan yo ora kepengin ngono. Zaman kowe ngono kepengin nombo jalan. Ora roh. Lah yo ora roh, berarti hidup kita ini tanpa ikhtiar kita. Hanya Allah Al-Muhyi. Allah juga nanti Al-Mumit ketika kita ada ingin mati. Ya sudah, seperti itu. Nanti setelah mati Allah lagi yang menghidupkan. Kok malah kowe mikir carane urip lah apa mikir carane? Ya carane hubungane mbek al-muhyi mbek al-mumit lah apa mikir carane. Carane hubungan bedat sing maringi. Mulai dawuhe ulama-ulama sing ahli mukasyafah ayat paling dhuwur iku fattaqwa. Ambek uskuru ora uskuru nikmat Allah. Iku ummatun madiyah. Kalau maca tafsir sing dikarang ilmu hakikat. Bani Israel iku ambek wong Islam mati Kanjeng Nabi iku jek keren mati Kanjeng Nabi. Mergo Bani Israel nak wa dawu iku ya Bani Israil azkuru nikmati allati an'amtu alaikum. Bani Israel kowe iku eling nikmatku. Jadi ilinge iku materi. Sementara kita umat Nabi kon eling uzkuru ya ayyuhalladzina amanu uzkuru dzikram. Kita ini kon eling Allah. Karena kalau kita eling nikmat itu bisa hilang. Dan kita hanya butuh Allah. Nikmat yang sekarang itu kadang musibah bagi kita nanti. Tapi nak Allah ini zat yang paling kita butuhkan. Ilahi ridho kamat fubi. Ya jenengan yang kita cari ridho. Artinya kalau kon eling Allah ya Allahnya bukan apa? Bukan nikmat. Jadi wong nak ahli mukasyafah bahkan ayat uzkuruha itu fattaqwa ya sama. Kon wedi Allah. Bukan kita takut kehilangan nikmat. Memang takutnya kita sama. Nah, Bani Israel gak ilinge iku mbek materi rupa-rupane napa? Nikmat. Mulane wiridan paling dhuwur Allah. Kita enggak pernah tahu maknane Allah piye. Allah dengan segala sifatnya. Napa? Allah dengan segala sifat. Ya mau misalnya lagi susah, ya saya eling nak pangeran iku al-mudhik dat sing maringi guyu adhaka. Tapi kena lagi nikmat akeh, nak pangeran maringi susah kok. Ana wong seneng anak, saking senenge ditukokno sepeda motor ninja, semua nang kabeh ditasakur. 2 jam dijajal kecelakaan mati. Kaya apa bar adhaka langsung apeka. Ana wong ketinggalan pesawat nangis ketinggalan. Sebelum pesawatnya kecelakaan, guyu alhamdulillah mau karep. Kaya apa gampange pangeran gawe adhaka ben apa?
Kita tidak pernah tahu. Anak-anak kita itu mau nyeksa nih. Serah pilihan itu. Ada pengiran ngiling, wa annahu wa adhaka wa abka wa annahu wa amata wa ahya. Ujung-ujungnya pada akhirnya iman tertinggi adalah wa anna ila rabbikal muntaha. Wa anna ila rabbikal lan maring sak temene pengiran sira al muntaha iku sing final. Muntaha itu inti gak gon final katok. Pada akhirnya kita hanya berpegang wa anna ila rabbikal muntaha. Mulane diarani sidratul muntaha. Mane faghasyaha ma ghasya fa bi ayyi ala rabbika tatamara. Apa intaha jannatul ma'wa itu beberapa sifat tentang apa sidratul. Wong Kanjeng Nabi sing kekasih pangeran nyifati mu faghasyaha ma ghasya. Wis ra iso disifati mergo Allah la tudrikul absar wa huwa yudrikul absar. Lah Nabi ku tok alam sing disebut apa sidratul muntaha. Ya mulane kula jenengan muga-muga roh rasane nikmati napa keimanan napa wa anna ila rabbikal muntaha. Kon kula terusno. Wal hubbulan seneng fillahi ing dalem Allah. Ayi rohbati tekse seneng fima ing dalem perkara inda wa ana ing kersane Allah minasabi saking ganjaran wa husuli ridho lan ngasilno ridane Allah taala. Nomor 3 wa unsul lan nyaman billahi klan Allah. Wa wa ta'ala subila as-sahwu. Iku ngrasa bangkit, soha ya susuhuan maknane bangkit, sohwan maknane bangkit. Wonten sinas kasihan, napa sohu dan sohun maknane bangkit, bener sohu maknanya. Billahi kelan Allah Taala. Jadi sing diarani ma'rifat itu dia akan bangkit atas nama Allah. Misalnya ke urip loro terus apa-apa ra iso, ya apa-apa ra iso dadekno barokah. Mergo termasuk maksiat ya ra iso, nglakoni barang sing madharat ning agamamu ya ra iso. Misalnya ngaten nggih nyuwun sewu ya, semoga kita ndak ngalami. Misalnya ana wong ra iso mlaku lumpuh. Sebetulnya saat lumpuh itu ya bener gak iso Jumatan, gak iso jamaah ning masjid. Tapi kan yo iso teko ning klub, ning tempat-tempat maksiat. Dia akan bangkit atas nama Allah karena ketika dia lumpuh sebetulnya bukan sekedar ndak bisa Jumatan dan nekani pengajian, tapi kan yo ora iso nekani nggon napa maksiat. Dia bangkit lagi atas nama Allah. Iso ibadatul qalbi, iso ridho be qada. Kodar. Akhirnya dia punya survive, tetap bangkit, tetap survive mergo napa as-sahwu napa billah. Kok sing rumat nggih ngoten. Sing rumat ketika memberi itu bukan atas nama siki ditulur ngel-ngelo wong lumpuh ngrepotno wong ndak. Aku duwe sarana amal, napa aku duwe sarana. Jadi dulur ngono kok biayai mbok rumat. Sing rumat nganggep iku sarana amal, sing lumpuh iku nganggep sarana sabar. Itu jenis as-sahwu billah. Semuanya bangkit atas nama Allah Subhanahu wa taala. Kulo niku gadah cerita unik. Ada tetangga saya itu orang awam, tapi nangis pas kulo nyambut pidato. Kulo niku sering kadang ngelepas jenazah. Saya itu jarang pidato, hampir enggak pernah. Tapi kalau ngelepas jenazah sering. Asal saya di rumah itu sering saya ngelepas. Itu ibunya sakit itu 10 tahun. Oh, sudah habis banyak terus mati juga gitu. Kulo pas nyambut ngomong itu. Buat sekali-kali kalau suwon jenengan ngangge bahasane pengiran, bahasane agama. Jenenge nggih ngurmat ibu itu ibadah, biayai ibu itu ibadah. Alhamdulillah harta kita barokah nggo biayai ibu. Tapi selalu kita ini pakai bahasa orang kapitalis. Dunia kuntak nggo ngurmat ibu, waktu kuntak nggo ngurmat ibu. Ini bahasa kapitalis sehingga kesannya kita ini rugi, harta kita entek nggo ngurmat ibu, harta kita entek nggo ngurmat yatim. Ini bahasa kapitalis. Dan semua agama itu menjadi salah karena salah bahasa. Inhiya illa asma'un sammaitumuha antum. Salah bahasa. Dulu saya Ali Zainal Abidin itu ana wong njaluk. Aku disambut marhaban biman hamala zati ila yaumil qiyamah. Bro pintere, kowe sing nggawa sanguku tak gawa mati. Aku nggawa dhuwitku ora mesti bener. Kok ana wong sing gelem nggawa. Lho kowe cara ngrasa saleh, kode aku njuk dhuwit tak kekno, tapi kowe syaratnya kudu saleh. Kok tak sambut tak ambung badhokmu iki sing gawa sanguku tak akhirat. Jebule mbok gawa kowe malah matur roh. Asal ke jamin, ayo teko, jamin tapi. Tapi kan kok potongane kowe aku saleh aku potongane, potong hakikate ora roh. Karena cara pandang. Orang itu hidup itu cara pandang. Itu Sayyid Ali Zainal Abidin saking saleh itu masyhur itu beliau ketika wafat. Itu ketika dimandikan jenazahnya itu di pundaknya itu ada bekas-bekas dia sering mikul, ya mikul. Padahal dia tidak manol, tidak hamal. Ternyata apa?
Fuqara ahli Madinah ketika beliau kabundut itu kelangan sesuatu. Yaitu biasanya ono beras, orang memiliki beras neng tiap bulan kok ono iki kok ora ono. Saking kepinginnya beliau ngamal siri sampai nggak ada yang tahu. Tahunya ketika beliau kabundut itu, wong-wong Madinah sefakir sambat gak ono subsidi beras neng lawang tiap pagi. Terus jenazahnya beliau itu penuh dengan apa? Bekas apa? Ngangkat karung. Itu saya tak lihat channel. Iku nak ana wong njaluk selain dene ibadah siri tadi nak ana wong njaluk muni marhaban biman hamala zati ila yaumil qiyamah ilal akhirah mas. Itu cara pandang. Lho kula ya ora rasane Kang kula nggih gadah ibu nggih ngrumat kula nggih ngrumat santri. Tapi saya ndak pernah melihat itu ngentekno dhuwit ku ndak ya tadi. Dirubah cara pandang kita. Misalnya kayak ngaji seperti ini. Aduh, wae mlaku-mlaku kok ono ngaji. Berarti kamu ngaji itu problem. Mesti ngene. Waktuku sing nganggur umur puluhan tahun Gusti iki ono momen ngaji. Itu makanya orang salah itu pasti salah cara pandang. Makanya disebut India illa asma'um sama itu antum. Tapi nganti kalah mbek bojo kan salah mbak arani garwa sigare jiwa. Kok dhuwur temen pangkate. Akhire mbek bojo wedi iki sigare. Ana sing terlalu nyepelekno bojo, wong wingking, wong piye maksudnya kuwi. Aneh-aneh wae. Nak bahasa Arab darani bojo iku zaujah pasangan berhubung ke lanang ya pasangane beda. Dadi sederhana cara bahasa Arab itu bojo iku zaujah. Zaud maknane pasangan. Berhubung lanang ya pasangane. Wong Jawa gak garwo. Dari si garwo terus medine pal. Dikelang tanpa kamu udah bisa hidup. Kowe ngenyek pangeran, sing nguripi ku pangeran, gedeman kok ngono. Mulane paringe lara uripe. Alhamdulillah wong sing ngono uripe lara. Pakoan kok ngono. Muji makhluk kok nganti ngono. Ndak ada momen sing pacaran enggak bisa hidup tanpa kamu, mati tenan kecelakaan aneh-aneh. Ora usah urip ngono, ora usah. Darani bojoku wis pokoke zaujur. Bojomu daran ki zaujur, ki daran bojomu zaujang. Itu ngono ae. Lan bojo kula niku kok kecelok wong alim. Bojo kula ora tau bangga. Mergo alasane lha jenenge ora bangga mek kula ya padha ae. Dene ku nuntut kula kon koyo umume kiai. Maksudnya umume kiai kan wedi bojo. Lah aku kon wedi aku ya ora iso. Ya aku sayang, kula sayang banget bojo. Tapi nek kon hormat mboten saged. Tapi dene ora wajib hormat kula, kira usah hormat aku. Padha-padha di dunia dhewe biasa. Lon gak ada TV gak kali, gak ada nopo-nopo kali. Mereka selerane beda-beda. Jadi di dunia dulu. Istri kula gak ada kultur ning Jawa Timur, kula gak ada kultur Gus Jawa Tengah gitu kan. Itu. Tapi ya baik-baik saja. Mencara kula wis kabeh ku kersane pangeran itu. Mulane jogeman salah bahasa ya jogeman. Misale mati, kowe kan saiki seneng kaji aku kabeh lho. Guayane dong soleh. Dewe mati kan. Iku kampungan. Kowe iku soleh ora mesti berjalan sampai panjang. Solehmu mesti perjalanan panjang enggak? Potensimu sok ben kan ya maksiat. Kok sok ben iki wis maksiat. Kok ada sok ben. Mestinya kematian kamu anggap hal yang menyenangkan. Piye-piye itu pengganti maksiat paling efektif itu kematian. Pengganti maksiat terbaik itu kematian. Lah mulane Kanjeng Nabi nak anggap mati ku nak ngajari umat iku cek andeng mulane Rasulullah nyen pinter tenan. Mulane kula yakin, mulane Nabi nyen sifati dirinya uti itu jawami al-kalim. Saya ini orang terbaik ketika bikin kalimat. Saya ini orang terbaik ketika bikin kalimat. Tapi tentu sing roh ya umatnya yang terbaik. Maksudnya terbaik ku ulama ora kudu kula pokoke ulama. Lha roh iku ya melok ulama. Ora yang aku dhewe. Nabi itu kalau ngendikan gini, dan karena beliau itu orang yang selalu usul sama Allah, nak ngendikan itu nggak pernah nggak nyebut Allah, itu bedanya Nabi zaman dah. Kalau kita orasi ilmiah itu tercerabut dari Allah, kalau Nabi itu enggak, ilmiahnya kayak apa itu pasti menyebut Allah. Karena Allah itu sudah menjadi domir saatnya beliau, sudah jadi domirnya beliau, hatinya beliau. Fa'usribat makna domiris. Misalnya beliau begini, saya itu hafal doa itu dan sering saya baca. Allahumma ij'alil hayata ziyadatan li fi kulli khairin wal mauta rohatan li min kulli syarrin. Ya Allah, jadikan kalau saya masih hidup anggap saja ini bekal saya bisa baik. Jadi kita hidup ini berarti bekal masih bisa baik. Kalau terpaksa saya mati, anggap saja itu pengakhir dari semua potensi keburukan. Coba kowe sok ben nyun sewu ya naudzubillah. Potensi kowe ke depan kan iso wae zina, iso wae nyolong, iso wae bodoni wong, iso wae kodok subuh, kodok dhuwur nyepelekno agama. Pada saat rasa somben ya, bangsa yang kondo-kondo. Nah, mati itu adalah pengakhir dari semua itu.
Nek mati kan sing bajingan ya ora bajing, sing zina wis ra zina, sing korupsi wis ra korupsi. Lha kula bola-balik matur, mulane kabeh sirine ulama-ulama pesantren, nek ana wong mati bajingan lah iku nyekseni wong apik. Saya ngene iki sae. Masyarakat itu mati oplosan saya apa. Padahal ning kiai ini, ya apike ya mati. Mergo wis ora iso oplosan meneh, wis ora iso menjahat. Mergo mati itu ada sifat. Mati ketika berstatus rohatan min kulli syarrin, akhir dari keburukan, apik gak mati? Ayo oleh mantuk-mantuk jawab. Ketika mati berstatus pengakhir dari semua keburukan, apik ta elek? Tapi cuma mati itu ya. Orang mati ning kene ngel-ngel wong aja, maksudnya matine engko-engko ae kapan-kapan. Nah wis wayahe terus aja pas ana aku pasti. Kowe pas enggak kutok seneng kamu. Uripe wis ngel-ngel lo matine. Artinya gini, andai kan kita mensifati kematian dengan sifat yang diberikan Rasulullah, mati adalah pengakhir dari semua keburukan. Misalnya kayak mendingin, Gus tapi utangku jek akeh rong kesaur. Oke, dalam hal itu buruk, kowe jek diatur utang rong disaur. Tapi rai-rai kaya kowe potensine yo nambah utang lho, jare sapa? Wong BPKB iku dicambuk, kowe BPKB ne wong digadekno. Lah ape nyaur kok golek BPKB sing luwih dhuwur. Mergo gak mungkin BPKB Sogun kok dipekno BPKB Sogun mesti sak dhuwure. Nyilah kancane sing wae ninja. Engko ninja sesuai nyilah kancane di mobil. Potensinya nambah utang tang ngurangi utang. Rai-rai sing bakat utang. Kowe amen mikir aku nak mati iso diutang terus piye? Lha apa kena urip ora nambah? Tetap sifat dasar mati itu rohah min kulli syarrin. Akhir dari semua keburukan. Itu Rasulullah, Nabi kondang. Nabi itu enteng, kalau ngendikan tuh ringan. Terus nak ngendikan urip ya, kalau lu aja seneng dengan Nabi. Nak redaksi aja nih. Jom kowe iku urip yo enak terus. Kowe munggo dadi wong saleh enak. Lah seputi kanjeng Nabi. Wong mukmin umatku iku bena hasanatin qadha wa bena hasanatin intadzur. Wong nak wong apik tenan, iku pangeran mata ini kapan wae tetep apik. Mergo mukmin bena hasanatin qadha. Misale kula kan salat zuhur. Atau sholat subuh, ha? Kayak apa ning dunya? Sholat subuh Gusti. Lah terus kok mau kamu lakukan ning dunya apa? Ngantos zuhur. Lah bar zuhur, apa ha? Zuhur Gusti. Lah kok isih mau kamu lakukan ning dunya ngalor ngidul yo ngantos asar. Jadi pas mati ku posisine kita di kebaikan yang sudah kita lakukan dan ada kebaikan yang kita tunggu. Mulane termasuk fadilah Allah, fasanai Allah gawe sholat ku ana wektune, ben keren uripmu. Bar subuh ngenteni dhuwur, bar dhuwur ngenteni asar. Lah ora kowe iku kapitalis, uripmu suwi ngenteni mapan. Ora mati pajak, ora mati cak. Ora tau kepenak uripku. Kowe iku kapitalis, gayamu Islam itu kamu kapitalis. Kowe karep mati ngenteni mapan. Ayo jawab. Iku tek Yahudi, ngono iku tek Yahudi. Kandhane orang ngandel-ngandel. Ditobatno orang ngandel-ngandel. Nak kowe mukmin tenan iku uripku demi salat subuh. Bar iku urip ngenteni dhuwur. Dhuwur bar ngenteni ngono terus. Mulane kowe nak kepengin dadi wali ngono carane tekem sak. Aja gawe-gawe. Ngono bar iki mbok ngono tok ati, Mas, tok ati. Orisinil yo, tok ati. Lah iku wong iku nak apik tenan iku bena hasanatin qadha wa bena hasanatin intadzur. Wong mukmin sing apik, wong mukmin sing lakoni barang apik sing wis dilakoni. Terus urip meneh ngenteni barang apik beri. Sehingga pas kowe dipateni pangeran kapae statuse muntadziru sholati zuhri. Misale ke mati kok jam 09.00 awan, statuse malaikat penunggu salat zuhur. Ora matine jam 2 awan, penunggu salat asar. Keren. Tapi nak mati muka keadaan ngene, penunggu mapan. Penunggu di mobil ora kesampean. Penunggu di omah tingkat ora kesampean telah meninggal. Statusnya ning akhirat ngono. Padahal wong digiring nganggo identitas atine. Dadi wong digiring nganggo status identitas niate. Lha disebut famangkarat hijratu ila wa rasuli fa hijratu ila wa rasuli. Wa mangkarat hijratu dunya amra'atin yusifu yang kiku fa hijratu ila ma hajara. Hijrah itu tempat orientasi, tempat kita berpijak. Nak uripem kepirmapan, cuman statusnya ini. Telah mati fulan, pengagum rumah tingkat dan mobil mewah. Belum kesampaian telah mati. Dilapor oleh pengen. Ini status terakhir Gusti.
Tak kobal kok. Tapi nak kowe koyo atiku mau jos. Penunggu sholat duhur telah meninggal. Saat Gusti dereng sholat pun mati. Wah, semua malaikat rahmat itu ngrubuki kabeh. Tidak sing pertama mau malaikat azab semangat. Jadi wali wasine gampang kan. Mari ra dielmoni. Jadi fal mukmin bena hasanatin. Hasanatin qad qadaha wa hasanatin in tazal. Itu masyhur. Itu dawuh Kabul Ahbar. Tapi orang yakin itu dari Taurat dan dari beberapa kitab suci, dan orang yakin itu marfu, artinya marfu dinisbatkan ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Jadi wong ya Allah, mulane kula mbek Kanjeng Nabi kagum. Jos tenan. Mane sinau hadis ben wong roh. Sinau hadis ra iso ya. Kono opo ngene-ngene. Tak ulang sementara tak ulang. Kowe ora kudu hormat aku, Kang. Penting hormat mek Kanjeng Nabi. Ora penting hormat aku, ora penting ora itu kira paten. Sementara tak ulang. Nanti kowe ngaku alim. Terus wanaku, pun sakit mandiri. Ya malah seneng rangen ngelo aku. Ngrembang rene ya ado ora karuan. Iku Kanjeng Nabi. Dadi mulane kula nu naudzubillah tenan. Urip kok kepen mapan lho apa. Lho kula nu mboten sombong niki tahadus. Saya pertama nikah sama istri saya itu bilang gini, "Dek, pokoke jogeman di niat mapan. Urip mengko manfaat yo jenenge urip. Mengko gak manfaat ora pati urip." Karena dia putri kiai yang ngerti itu. Dan sampai sekarang saya tidak pernah punya cita-cita mapan. Aku khawatir pas mati nganggo statusnya mau. Pengimpi kemapanan telah meninggal. Itu status. Rumang sama hatimu ada di status. Allah itu bersatu. Famangkana hijratu ila Allah wa rasulih. Hijratu ila Allahi. Orang yang orientasinya menuju Allah dan Rasul, ya nanti kembali ke Allah dan Rasul. Misalnya saya hidup. Gusti kula urip, ngurmat santri, ngurmat grup tafsir Jalalain. Kalau niku misalnya urip, apa mulang teng Yogyo, kok mulang Yogyo mulai, apa mulang ning Narukan, kok ning Narukan apa Moro Sarang mulang ning Sarang, kok mulang ning Kajen, ngono tok statusnya dari mulang ke mulang. Kebaikan yang kita tunggu ya itu status kita. Tapi nak kepen mapan, mulang yang untuk popo, ora suge-suge, terus nyai mutung latihan pergawe sik. Bareng latihan pergawe sik ora suge-suge suwi ra mulang-mulang, ngerti-ngerti mati. Engko status peninggal mulang demi kemapanan telah meninggal. Sebenarnya statusnya ngono, update statusnya ngono iso. Kewani mati dalam keadaan. Ayo jawab. Narawani tobat saiki. Mumpung isih urip. Nah tobatnya gagal baleni meneh. Baleni meneh nganti wong pangeran wapian. Pelatihan tobat yo dikai kesempatan. Dadi tobat gagal, tobat Kanjeng Nabi nanya Fatih pangeran di ape inna wa ta'ala yabsutu yadahu bil lail yatuba musiun nahar wa yabsutu yadahu bin nahar liyatuba musiul. Allah selalu membuka tangannya di malam hari menunggu sing mau rino salah gelem tobat. Jebule jam 3 diteni ngorok terus jam 5 cek ngorok malah kodho subuh. Mereka ambek pangeran diteni nak menawa tobat begini. Parah. Tapi pangeran tetep ngenteni. Kowe ora usah langsung apik kaya papan atas, ora usah latihan sih. Oh, dadi iku. Mulane Kanjeng Nabi iku bangga, syukur sangat gadah nikmat putih itu jawami al-kalim. Aku nabi sing ditegur nak ngomong jamul kalim. Satu ngendikan sing konkret tentu karena beliau Rasulullah sing iso nyelametkan dunia napa. Akhirnya gak mau nyifati cen. Iku sing nyenengno. Terus sing takwif ngene, Nabi kan jos tenan. Sing takwif ngene. Wal mukmin baina makhofataini. Tapi orang mukmin itu di antara dua ketakutan. Yaiku nglakoni apik sing wis kliwat dekne ra roh ditampa ta ora. Nglakoni apik sing apik dilakoni dekne ya ora roh kesampaian ta ora. Akhire ra sido seneng. Sahabat itu pokoke digarap lah Nabi. Mulane diarani wong apik wayat unana rohobau warohab. Dia cara bertakwa ya ada rasa senang, rohoban, roja, warohaban ada rasa apa ta? Kita ini kan tidak pernah. Amal kamu yang kelewat-kelewat yakin ditompo tora. Tahu gak kamu? Gak yakin kan? Orang mukmin juga ada dalam dua ketakutan. Ketakutan pertama adalah masa lalunya dia, apakah diampuni Allah apa enggak, diterima apa Allah apa enggak, ya enggak tahu. Dan masa depan dia, apa dia nanti ditegur lebih baik apa lebih buruk. Akhirnya kita takut. Misalnya kalau pulau saat ini kan apa? Mulang tafsir Jalalain, gue derajat. Pulau nu hati kulo nganti saniki niku bangga kayak kados ngaji ngeten iki. Setidaknya iku piye-piye pangeran ngutus waqfid janah kalil mukminin. Sebagian 5 menit tabaka. Niki kulo suwun iki kulo fatwa tenan. Mulane kulo suwun iki wonten Ki Fuad, Ki Misbas dan
Enak mulang santri itu kadang-kadang kados kula ngeten. Lungguh ku sejajar. Wiling-wilingan Allah mengutus khafdul jannah lil mukminin. Orang itu harus sejajar dengan orang mukmin siapa saja. Tapi kadang-kadang kowe ngaji gelem nggo dhuwur. Kaya umumnya kiai kadang ngaji ning kursi santri ning isor. Wiling-wilingan nak martabate guru sandure martabate napa? Murid. Mane sareng kula Mbah Mun nggih ngoten, bapak kula nggih ngoten. Kadang beliau ya ada posisi ngaji di atas. Tapi kadang-kadang di bawah setara. Wiling-wilingan perintah khafdul jannah ya perintahe pangeran. Perintah kadang guru ning dhuwur ya perintahe pangeran. Tapi kudu mbok lakoni terus-menerus. Supaya sisi khafdul jannah itu terjaga. Nggih, khafdul jannah napa? Terjaga. Wong mukmin ora keren piye Kanjeng Nabi sing kekasih pangeran dikon khafdul jannah, waqfid jannah. Muhammad kowe kudu ngendekno sisi kenubuan demi orang-orang napa muk. Tapi saiki wong ora senengane eling mulyane tok ora oleh Kanjeng Nabi sing kekasih pangeran itu. Kan umumnya, kulo itu termasuk dongo nangis dengar PKB, dongo khafdul jannah lil mukmin. Karena kita sudah ditakdir jadi ulama. Kadang orang salaman sama saya nyucuk, kadang nyangoni, kadang hormat berlebihan. Kita ini kadung mulia. Kafarohnya apa? Kita harus memaksa tawaduk. Kalau nggak bisa tawaduk secara alami dipaksa. Dimulai dari duduk setara, dimulai dari kita yang sowan. Kayak kulo kan sowan jenengan, sowan aku malah ngel-ngel. Tapi kan gue iling-ilingan bahwa kita punya tawaduk dengan orang apa mau. Tapi kita sekarang udah kehilangan ilmu. Mari mereka ora tau ngaji, ora seneng ngaji. Masyhur Kanjeng Nabi ini kadang-kadang mlaku-mlaku teng masjid, krungu sahabate ngaji, nangis. Itu saking tawaduke Nabi ngendikan rahimallahu fulana. Laqad dzakkarani ayata kita wa kita kuntu unsitu. Cek bejahan wong iki. Maca ayat sing dadekno aku eling ayat iku meneh. Padahal Nabi tentu gak pernah lupa yang bawa ayat itu Nabi. Karena Nabi kalau muji Abu Musa al-Asy'ari itu ketika Abu Musa al-Asy'ari ngaji suaranya enak. Laqad utiya mismaron min mazamiri ali Daud. Ngaji Musa al-Asy'ari ku koyo napa? Serulinge Nabi. Ana iki aja ngaramno musik teman-teman. Mergo musik iku ya haram. Kula lah hukum dasar fikih alat malah itu haram. Kula sepakat. Tapi kira usah muni haram kecangkeman. Piye-piye ana wong saleh ya akeh jumlahe saleh tenan ora koyo kowe. Ana wong saleh jumlahe ya akeh ya saleh tenan. Iku maca nganggo orjen ya selawatan madheh nabi wong do nangis. Kowe iso ngaramno alat musik sing dienggo ngene. Tapi kira usah muni halal wong kelakuan nang ngono maksudnya. Paham? Ada. Piye-piye alat malahi disebut alat malahi, alat sing lalekno ka pangeran. Tapi saiki ana fakta wong soleh-soleh tertentu saking solehe nganggo alat malahi, wong rungokno iku nangis mergo isine ngelem Kanjeng. Yo wis kira samuni haram kontok. Wong didarani malahi alha anillah. Lah iki ora alha, malah wong dadekno eling pangeran. Tapi kira samuni halal, rai-rai ngene dihalalno terus ning prapatan. Nyanyi, halal di halal buyut. Paham? Lah terus piye? Ya ora piye-piye wong rasul biasa wae. Mergo dawuhe mulane wong iku ana sing alasan. Seruling wae alat malahi. Umpama alat malahi iku haram, gak ana nabi sing ditakdir duwe seruling. Nyatane Nabi Dawud ditakdir. Tapi wong nabi, serulingane nabi ndak ape nyuwiti cawe wedok liwat. Tapi nek dadi halal kena kowe dadi apa nasibe? Seruling. Paham? Mulane kula anggere takok itu, cara jenengan Gusti tegas alat malahi halal tak haram. Wong alim ora iso tegas wong bodho-bodho kaya kowe wae muni ngono mangkel wong. Sing kampung ngajak wong apa? Tegas mbahmu ora kena ditegasi barang-barang kudu. Ayo saiki sing sering nyetel musik selawatan. Iku sing do iso nangis iku sing nganggo alat musik apa sing kaya swara tok. Ayo jawab. Musik. Wong nangis tenan kan wong usul. Umune sing nyanyi iku haru terus wis nangis tenan. Ayo jajal saiki Mustofa jenggot tak sunah Rasul. Kon nyanyi ya Habibal Qalbi atau Habibal Qalbi. Ayo nek iso nangis tak kei dhuwit. Tak kei yakin tak kei. Ayo jajal. Sing nangis loro ora usah kabeh. Loro sing nangis loro. Engko nek ana perkara wedhuse ilang sing nangis. Nek sing nyanyi iku nganggo alat musik, ayu ora bener ayu.
Nyanyi ya Habibal Qalbi atau Habibal apa? Kok lu haru tenan. Ummi Kulsum itu ulama Mesir ya dari haram. Piye-piye ngalat musik. Mak nak nyanyi anta fi hubbi sukarong lem Nabi udah nangis kabeh. Tak kok. Ya khurmadan am ya khurm. Kok ya di maksudnya kok haram ya haram tapi nangis Nabi kok nangis yo nangis. Pokoke ngono. Ngono kuwi sangel hukum ngono. Wis pangeran kersane kok. Dan kalau sering delok konser musik religi, dia nangis tenang. Apa muni halal, itu kadang disalahgunakan, muni haram di tangan orang tertentu itu ya jadi apik tenang. Saya ulang lagi di tangan orang, apalagi di Indonesia banyak, bang mursyid apa ngaku origin, tapi orang soleh apa? Suwe mbok niru origine tok ora niru soleh. Problemnya kita kan niru origine, orang niru soleh. Gale Gus kula niru jenengan PD. Ini niru PD-ne gak niru ngalime kan yo rusak. Kacau ngomong. Ora iso. Mergo nak kowe darani haram total, nyatane kira ayat Musa al-Asy'ari disifati kaya serulinge Nabi Daud. Umpama seruling ku haram gak digo contoh barang apik. Ngono maksude, mlane wong ngaji aja ekstremis tok ora tau. Tapi kira usah muni halal di tangan orang-orang jelas ngene iki. Ayo jajal ya, musik halal loh, kena tanggamu ning perapatan. Maghrib greng-greng. Nang nomor 1 kuncine urip saleh sik, kan. Nek saleh ku gampang, nggih. Berikutnya itu kan kalau agar roh sholawatan sing ya apa saja lah. Misalnya lagu-lagu mulai Mahir Zain sampai lagu-lagu Komarun sampai lagu apa saja. Kalau itu kan delalah, ya itu tadi. Istri saya kan perempuan ya sering ngupload lagu-lagu seperti itu. Takok kulo nanti, dan ini kesulo taklat hukumi. Saja sekolah kau takok hukum. Agar kue soleh ya halal, nara soleh haram ayo beringat. Karena apa ya? Di beberapa adat kiai itu ya aneh. Rian Kiai Kediri terkenal Rian Kiai Ngalim. Nah kata manusia ini dangdutan. Terus nenggone Tegalrejo itu jadilah macam-macam. Mbok halal lo ora mungkin, mbok haram lo ora mungkin. Yo ora roh, kiai yo ora jadate kadung murid-e yo ora roh. Lucune murid-e temune haram, tapi yo ora wani komentar. Lu sing muni haram yo delok ya Allah iki. Dadi wah, kalau urip wah, wis tak ngandel urip wah. Mau pemenang di Indonesia, oke sak dunia bingung komentari Indonesia. Bos paling aneh di Indonesia paling. Kulon sering ketemu ulama-ulama internasional, darani di Indonesia bingung tuh, bos bingung. Darani Rasiah itu nak berjanji koyok Syiah. Mereka ratau nyebut sahabat, menyebut Misuzainil Abidin Ali wabnil Baqir Khairi Ali wabnil Walimam Bisodiqil Khafili wa Aliil Murtadul Hasan. Oh kan keluarga Nabi, wah khasiah. Darani Syiah macane ya. Wa ya ummu sahabat wal atba'a wa mawala. Sahabat keduman. Apa? Dadi nek mukadimah sahabat keduman ning siire keduman ora keduman. Kula nate tangleti peneliti. Ini maksudnya kayak Fahadi, maksudnya mazhab apa? Ya ini mazhab Indonesia. Ini jenenge Islam Nusantara. Angel Indonesia angel. Tadi wah, semoga angel. Nanti peneliti dari Iran tuh neliti tradisi berjanji udarani Syiah asli itu Indonesia bi. Kalau dia ini mesti lagi mau Zainil Abidin Ali wabnil Baqir Khairi Ali walimam Bisod. Kan disebut ahlul bait. Napa? Tapi bareng dek nape monis Syiah jebule sing maca diwaca mukadimah berjanji wa ya ummu sahabat wal atba'a wa mau wala dan sholawat ini sumrambah ning semua sahabat. Kasih dong. Terus ini apa sih? Kasar apa takok. Kalau nanti tamu ke Mesir ke nate ke Bangladesh ke nate. Kalau termasuk bejo. Jadi kalau ada tamu-tamu dari luar negeri penelitian kiai sepuh mesti bangun masuk. Nah kiai muda mah semlebu Gus Koyum kula termasuk. Mbok kowe orang mlebu ora roh, tapi kula termasuk narasumber. Dadi kula lha kula untuk takokan sing aneh-aneh. Ya aku tak jawab ya pede wae.
Itu nggak ada di khazanah kamu. Maksudnya Islam Indonesia itu serawon yang khazanah Islam Mesir unik, no? Rata-rata firqah kan Islam apa Indonesia jenis Islam. Jadi itu harus ditambahkan tuh dalam firqah. Kan firqah lagi berapa itu loro ya? Itu loro, itu telu yang selamat sitok. Tambah itu. Tapi bingung tenan, yakin. Ulama Indonesia aja just. Orang just views. Di Afghanistan sekarang itu saking banyaknya konflik itu presidennya ngutus ke Indonesia ulamanya suruh neliti NU dan sekarang di Afghanistan itu berdiri organisasi di antara si dutaan Gus Zufur putrane Bang kon ngedesain persis NU Indonesia jadi di Afghanistan kono rantingnya berara kan lagi digawe secara nasional sini anaknya lagi pusat tuh. Ya BB anaknya BB ya. Indonesia itu rujukan terus pokoknya. Emane pokoknya penting ku soleh. Kenapa? Aku ngaramno alat musik wong Sunan Bonang darani Bonang iku maknane gong. Kowe ngaramno ora yo sulagep Sunan Bonang. Lah kowe ku wali ndi mek Sunan. Tapi kowe ngalalo saiki wong Kembenan sinden iku nutuk gong. Kowe iso ngalalo wong Kembenan. Allah karim. Terus menipi Gus ora usah menipi. Wong ora ulama ora ono takok nek ngomong ngono. Wong kowe ora ulama nek ngomong hukum lha opo ngono. Ora ono takok. Wong ora ono takok kok apa? Penting saleh ra wis. Ya mau bena faridatin qad qadha wa bena faridatin in. Mohon kula terus. Wa wa utawi sing darani alun subillah as-safu maknane nyaman billahi kelar Allah taala. Fakul mustanisin mongko te saben-saben wong sing nyaman be Allah taala iku mesti salihun wong sing saleh. Wong kok iso urip nyaman be Allah, nyaman be ketentane Allah mesti saleh. Wa wa te istinas atau al-unsu billah iku atharu musyahadati jamali hadratillah. Iku atharu musyahadati jamali hadratillah. Iku sisa-sisa atau cerminan atau labet nyekseni jamali keindahane hadrahe Allah taala. Wong nganti nyaman be Allah mergo saking yakin kabeh sing terkait Allah iku jamal. Napa? Kabeh sing terkait Allah napa? Kowe bareng wis tuwek seneng ngembe dhuwit ya alhamdulillah kok senenge di dhuwit. Tapi kowe aja ngimani dhuwit, ki cilik ra di dhuwit main keran kok wis seneng. Anak di bojo ayu lagi seneng, lagi cilik ora roh wong wedok dolanan banyu ya wis seneng. Pangeran wis pinter kita. Nah tapi kayak saiki kok seneng keran ya aneh. Supaya seneng rodo kok seneng keran. Ya pangeran kersane ngono. Beda wis. Bendo kecoba ben tawaduk napa? Pokoke kabeh iku nyekseni jamale Allah. Artinya kita nyekseni ya Allah pintere jenengan zaman kula cilik ya ora rasane seneng dolanane keran banyu. Zaman tua ya ora rasane seneng. Mugi-mugi kula ya rasane seneng zaman pun mati. Mergo kabeh aksaru napa atharu musyahadati jamali Radillahi ta'ala fil qalbi dalam hati. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil albizan wa mablaghar ridha wa zinal arsh. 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 Alhamdulillahil albizan wa mablaghar ridha wa zinal arsh.